Sulung ke ojo kari ke susu iki mau aja ke susu-susuan yo bel-belan cacat mau ya wis sulung iki kang pertama iki salam penghormatan ambil Bapak Wawan Hermanto ambil Ibu Nur Aini sekaligus kebetulan salam penghormatan ambil Bapak keamanan yang duduk di sana yo. Ya wis acake cak kok mulai berangkat. Cangkong suwi sing kan tau kecaruk hari sebok-sebok yang diri kaya oh biok-biok tok oh sing iya wis solong tek solong aduh solong rotok kebeleki udah gue mau iya wis solong seri kang pertama cek yuk seri kang pertama halo seri kang pertama iya biasik diobano bingung no setik tek kaya kadung kang ditari rabi rada sing gelem-gelem malu-malu kucing itu yuk iya wis tek acake tek engko obian setik biasik nurut pangkong pokoknya ya mbut yo kekong-kekong nanti wis acake cangkong berangkat Solo ke yo edeng-edengan gawe wing ngos-ngoste wis mundur sepuh jadi kaake malon-alon jadi pokoke kelakon yo ngerti yo iya wis seri kang kedua pondiake kiwa tengen obyang noke yo iya ngerti yo ya obyang noke kiwa tengen ambil kok egol-egol ngomongin ndase ku mau iya wis saiki acake ayo mulai berangkat ngalo
Dek Sulung Suryani ngerti iki main nang dusun Mangli Dek ya desa Karangsari ya aku kadung boleh ditakoni mari main nang dusun Mangli gitu ya mau dasik mengisan nang pundake saiki acake Kang Nongko Setugi niku parene cak Kong nggih iya model nang bokone Dek wis acake berangkat Nongkono mau turunan di mana iku mau yo macet mandek sulung ya wis tapi aja kuatir terakhir nang sikile kencang-kencang keliling-keliling tapi mari gediku aja mlebu sulung mati ana kaya biasa iku jandrung berdendang dulur-dulur Mangli ngene weruh kalian dhisik jandrung berdendang iku buktine nang kene ku jawabane ya wis ayo cakon berangkat no wis ayo berangkat